Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Joy tenan ora. Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih. Batuk pilek Batuk batil. pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya banyak seperti lautan manusia nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngaten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngaten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Tira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas piro to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Sawang koringan kaya triplek iki lho iki. Lek mangan sing rada akeh gen rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik berarti, Iya, Pak. kudu dablek sik. Iya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa, tekan ngendi-ngendi ya. Amin, pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Joy tenan ora. Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak nggih. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden Bu Dewi. Nggih, Bu Dewi. Tumbuh leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak. Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Mbak Tata. Ragile. Do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Tara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan. Tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, gen ketok suaramu siki. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Monggo. Bawa ngidam sari nggih. Boleh. Nanong. Wah. Cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk? Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih, Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis to utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke
bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nanggap. Amal bengi awakku panas ngono, Nduk. Sami ya, Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak panas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten Iki bekasnya. berarti infus Oh, opname nggih, Bapak. nggih opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Yo, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh, nggih. Saking sinten, Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wacane siki pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending kangen ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukut. Dukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki engko. Apa-apa nek nek duwite ora jalan saiki. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesideman Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana duwite ya iki. Ana. Ya, iki ya mene kae iki. Lo. Pinten niku, Pak? 500.000. Wah, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite iki kono ora usah duwite. Dek materialistis ora guyon kok nduk iki. Atau nuwun lho iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Ya njik sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Maaf iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun genep 1 yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih, pun. Terus, Dok. Ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah Welasono mring Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi sesuk? Pinjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh, nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh, nggih. Nggih. Pinjing nggih kali jenengan tong nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya terus.
nanung tanpa prau sasadara ning papatri. Jenengan dugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kenduk tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kita. Pak Santo. Asmara Santo. Mbak nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as ngoro. Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani kok. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Pripun? Wingi pramen apa? Kok macak wayang Mustaka apa? Weni. Oh, Sri Kandi Mustaka Weni. Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Oh, Lucu toh, Mas? apik jane sepantaran iki. Wah, jan cocok iki. Sik toh, kowe iki lho wis tuwek bareng karo rumahku. Ora iki nek iki kan pancen bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Bener. Mbak Tata iki bapake dalang, ibuke juga pesinden. Lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dik ya. Bulik ya. Retno Dewati to? Nggih. Udu. Kae dokter kok ngam. Oh, kemeroh berarti iki. Kemeruh. Ana dokter kok jogetan iki. Kok kemeruh. Yo coba gerajakan Banyuwangi Mas Jendra gen Toto. Nah, yo. Engko lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TV. Ya, siap. Yuk, gerajakan Banyuwangi. Monggo para kanca garap gamelan plus musik. Lelo lalong Gerajakan Banyuwangi
matur sedang nuwun. Ah ya. Slendro 6. Ah lho. Sawangen para Madyabala ngestina padha budalan ngoyak marang playune Sang Anoman Senggana. Ah ya. Bande raka kandha